Galegojaya menika penewu ing pengasih ingkang nderek minangka prajurit Mataram nungkulaken Surabaya. Pikantuk bebungah saking Kanjeng Sultan Agung ing Mataram minangka bupati ing pengasih. Kangge mahargya anggenipun jumeneng bupati, Bupati Galegojaya nanggap wayang kanthi dalang Sandi Guna lan sindenipun Sri Kuning. Semahipun dalang Sandi Guna. Sri Kuning sinden ingkang ayu damel panglehipun Bupati Galegojaya kepincut. Lajeng dawuh tiang supados merjaya dalang Sandi Guna. Nalika nembe ngayahi karya, Sandi Guna pejah lan Sri Kuning dipundhut garwa. Sri Kuning dipun boyong dhateng dalem kabupaten. Ardiati lan Sri Ayu dipun tilar wonten dusun Pakem. Bapak Ibu yang kami hormati, untuk penampilan yang selanjutnya kita akan hadirkan ketoprak dari Kapanewon Tepus dan tentunya saya Sigit dan saya Ladi. Apabila membersamai acara pada kesempatan malam hari ini banyak kesalahan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Dan inilah persembahan ketoprak dari kelompok seni Manunggal Budaya. Selamat menyaksikan. Iya Diajeng, kaya padatan. Aku bakal suwan menyang Mataram. Tole menika sampun tanggap. Menawi dipun ajak gegojekan. Romo arep tindak. Tole mboten bareng nakal nggih. Menika lho Kang Mas. Kok yo injih mendel kemawon lho. Iya Diajeng, aku tak budal dhisik menyang Mataram. Engko yen aku wis bali tak buder. Kang Mas niku mesti mekaten lho. Oh injih Kang Mas. Kula badhe matur wigatos. Arep matur apa meneh to, Diajeng? Anu Kang Mas. Kula menika kangen kalian Ardiati lan Sri Ayu. Lan kula nyuwun lilah badhe tindak pakem. Diajeng, ora ateges aku menggak kekarepanmu. Anggonmu kangen karo anak-anak. Nanging yen kowe bali ning desa ora karo aku. Aku nguwatirke keselamatanmu, uga keselamatane si Tole ya. Mula yen kowe kepengin bali ning desa, kudu ngenteni tekaku luwih dhisik. Utawa Ardiati lan Sri Ayu diboyong ana ing Kadipaten kene. Kepareng Kang Mas. Lah ya kepareng to. Sisan karo momong Situl. Nanging menapa Ardiati purun nggih Kang Mas? Sebab apa dia? Ardiati menika sampun gadah pacangan Kang Mas. Wah, sedap mulai bagi emah-emah. Sopo lan bocah ngendi pasangane Ardiati? Naminipun Riyatman Kang Mas. Anake Kang Karyo.
Nggih namung lare setunggal dusun. Mung anake wong tan. Injih Kang Mas. Ora. Senajan mung sambungan. Aku iki ya raman. Lan aku mah yen duwe mantu mung wong tan. Panjenengan menika pripun to Kang Mas? Kula ibunipun kemawon mboten nate nyugengi karepipun lare. Panjenengan niku kok malah mekaten to? Sing baku aku rasa rujuk. Kanthi cara piye wae, aku bakal budidaya supaya Arjati pisah karo Riyatma. Mboten Kang Mas. Wong Arjati menika anak kula kok. Arjati pancen dudu anak. Nanging Arjati kudu pisah karo Riyatma. Pisah. Keng menapa to panjenengan menika nyugengi karipun lare? Arjati dudu anak. Mula sapa iki? Arjati bakal dak boyong ana ing kadipaten kene. Lan dadak dadekake garwa. Garwa. Iya, Dia. Menapa pambileng kula menika mboten kelintu Kang Mas? Ora Claire. Arjati bakal tak boyong ana ing kadipaten kene. Ben dadi siji karo ibu. Panjenengan mboten ewah to Kang Mas? Panjenengan niku raka waras to? Aku isih waras ya. Nanging semono. Wewet pisanan aku ketemu karo Arjati. Atiku kepran. Mula. Kanthi cara apa wae? Setyaku kudu kelakon. Mboten Kang Mas. Kula tetep mboten sarujuk. Duwe wewenang apa kowe mempalangi kekarepan? Kula ibunipun Kang Mas, kula ibunipun. Apa meneh wong ibune? Kodrat bakal tak wiradat. Setyaku kudu kelakon. Semanten mugi kula Kang Mas. Kanthi cara menapa kemawon badhe kula pepalangi. Keparat. Wong wadon murang totong. Wani karo aku. Kang Mas, Wani kowe. Kanthi cara apa wae? Riyatman kudu mah. Lan Arjati kudu dadi bojoku. Sembur kados mekaten to. Bupati Galinggajaya. Hukuman menapa ingkang pantes panjenengan tampi? Bupati Galinggajaya. Monggo. Iku ning. Ya ampun. Para warga anggenipun mengeti kamardikaning bangsa kala wingi tanggal 17 Agustus. Injih kisana. Ananging nyun sewu. Menika wau larah-larahipun pripun? Ugi panjenengan menika sinten? Dipun tepangaken kula menika Adi Gunung. Dene kala wau menika
rikala kula badhe lumebet wonten ing dusun Pakem, kula mangertosi tiyang menika nglumbruk sak daining margi. Lajeng kula tangleti piyambakipun menika nyebat naminipun Riyatman. Mila kula beto mriki menika wau. Nggih, maturun sanget di sana. Nggih, sami-sami. Nyuwun sewu. Catetipun wanita menika wau sinten? Naminipun Nyi Kuning. Rumiyin Sinden kondang, simaipun Dalang Adiguna. Nalika tanggapan wonten ing Kabupaten Pengasih, simaipun dipun pejahi tiyang. Lan sakniki dipun pundhut garwa dening Bupati Galigajaya Kisana. Kok saged mekaten sih Kisana? Boten mangertos menapa ingkang sampun kedados. Ananging lare ingkang dipun gendhong menika wau sampun boten wonten Kisana. Boten wonten. Terus Kisana. Tanggap Riyatman. Aku lho wis mubeng-mubeng nanging ora ono sing ngerti. Ardiati menika sinten? Ardiati menika calon simah kula Kisana. Inggih putranipun wanita ingkang sampeyan tulungi menika wau. Putranipun Nyi Kuning, leres Kisana. Loh, sin mbok? Bener Sri Ayu. Mbokmu ditemokke Kisana Adiguna ana ing pinggir dalan. Gendong bayi. Saiki ana jero, lan bayine wis ora ana. Sin mbok! Boten ateges kula menika ajeng melu-melu perkara niki. Nanging miturut nalar kula ilange calon bojo sampeyan menika wonten sambungipun kalian lakonipun Nyi Kuning. Sebabipun rikala kula badhe lumebet wonten ing dusun Pakem menika wonten tiyang ingkang nyolowadi ngagem sesinglon. Laju dipun sepung dening warga ing Pakem, dipun tangleti dening Pak Lurah ngaken bilih piyambakipun dipun utus Bupati Galigajaya supados mejahi sampeyan. Lho. Lepat kula menapa nggih Kisana? Lajeng kula kedah kados pundi? Digoleki kudu diudari perkara niki. Ananging Ardiati menika ajeng dibatosi dhateng pundi? Kula kancani, kula rewangi ngudari perkara niki. Pamila monggo sami budal wonten ing Kadipaten Pengasih. Yen ngaten, monggo sareng-sareng budal dhateng Pengasih. Monggo. Monggo ke sana. Aku melu Riyatman. Nyi Kuning. Boten. Nyi Kuning menika kendang ngatur rumiyin. Ora. Aku kudu ngerti kepiye keselamatan Ardiati. Ayo Riyatman. Yen ngaten, monggo kula dherekaken. Saiki ibumu wis minggat. Kowe saiki wis bisa dadi garwa. Tanpa perkewuh maneh karo ibu. Semono uga Riyat. Riyatman saiki wis modal.
mono uga ora ana pilihan, Mas. Kejaba ngladeni aku aja. Iblis. Menungso keturunan otak setan. Setan. Ora ana setan. Anane mung rasa kasenengan. Tan mangerti. Pangwasa kuwi anane mung rasa seneng. Mula pangwasa ora ana sing kapok. Mergo anane rasa kasenengan. Piwales menapa ingkang bakal kok tampa Kaliko Jaya. Piwal. Piwales. Sopo wong sing wani males karo aku, Arjati, Arjati. Bakal males Kaliko Jaya. Kakang Riyatman. Yo, iki aku Sri Ayu. Saiki sumingkir dhisik. Menungso laknat iki aku kang bakal nyerahake. Parang. Isih urip. Dudu kowe kang bisa nentokake pati uripe menungso Kaliko Jaya. Yen ngono apa karep? Yen mung kepengin arjat, gawanen bali. Aku wis marem. Kecoba bali ning Arjati. Aku go nyernakake tumindak sewenang-wenang. Panguwasa sing gawe sengsara kawulane. Mula saiki manuto, kowe bakal tak ringkes, tak suwanake menyang Mataram. Parat, mati kowe. Mati barat kowe. Kowe Kaliko Jaya. Apa durung ngarep kowe? Apa durung ngarep kowe mateni aku iki Kaliko Jaya? Ora. Ora. Kowe dudu anakku. Kowe mung kepengin gawe atiku ringkih. Supaya aku ora sida mateni Riyat. Keparat kowe Riyat. Keparat kowe kuning. Menungso kejenengan watak iblis kowe Kaliko Jaya. Wong endi sing tega mateni anake dhewe? Mung mergo milih bojone. Aja waton wuwus kowe kuning. Lan kepengin ngepek anak walane dhewe. Banjur mateni anake dhewe iki Kaliko Jaya. Ora. Kowe kena selak. Kowe kena selak Kaliko Jaya. Nanging bukti lan saksi wis cecok. Mati kowe. Wani mung musuh wong wadon. Sopo kowe? Ora perlu ngerti aku sapa Kaliko Jaya. Aku ora ngira sause kowe diparingi kalungguhan dening Kanjeng Sultan. Tumindakmu bakal kaya ngene. Iki perkara. Dudu perkara. Kowe rasah mel-mel. Kabeh tumindak bakal ana piwalese. Apa meneh kowe panguwasa sing sawenang-wenang. Lan kowe bakal nampa pidana saka tumindakmu. Piwal. Ora ana wong sing wani males karo aku. Ora ana wong sing wani karo aku. Salam budaya, lestari budayaku.